ajang silaturahmi Muti lestari Prekul karaning ati Sepuhaken sahaja amiarso Junjung derajat martabating bangsa Sumapan merata Indang ing jagat raya FMA kita rasa berkah Abes militan nasta brata Srana pramuda Muti luhur budaya Nyata edipeni Ajang silaturahmi Muti lestari Rekunjaraning ati Sepuhaken sahaja amiarso Junjung derajat martabating bangsa Sumapan merata Indang ing jagat raya Tepuk tangan untuk malam hari ini. Wow, luar biasa Mbak Cangik, Mbak Limbu. Sing nyipta tepuk tangan dhewe. Sinten kala wau ingkang Lho ngripta? sing nyipta masih sing ngasta gender. Weh, tenan kok. Mriko nggih dalang buat Karya patut kita apresiasi. nggih. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbu. Wilujeng dalu selamat malam Mas Rendro. Wah, tenan kok suwe ora jamu pisan godhonge mung sak lembar. Heeh. Suwe ora tahu ketemu pisan malam hari ini karo Dalang Akbar. Amin. Luar Weh, biasa. numpak dokar ning kutha Solo Dalang Akbar sementara ijek jomblo. Nah, ning Solo tuku rambutan masih jomblo, sinden-sinden padha dadi rebutan. Tenan kok. Dasar dalang ini nek bagus laris kondang jomene kok sinden Bu Rektor Bu dosen ngantek direwangi Jakarta ramulih ngeboti karo Mas Akbar gitu Bu nggih. Wah, kula niki nyuwun sewu Mbak Cangik, Mbak Limbu. Kados pundi Mas Rendro? Ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Inggih. Lepat kawula sok kala mangsa anggen nglamak kalih panjenengan wonten nginggil panggung kirang renani raos panjenengan lan ugi kanca-kanca Astabrata nyuwun pangapunten ingkang kathah awit menika sasine sik sasi Sawal. Sawal, heeh. Awake dhewe suwi ora ketemu lho Mas Rendro. Alah sing gelem nanggep awake dhewe karek MMA iki tok niki. FMA. Lah nggih MMA niki. FMA gelut. Loh. FMA. Oh, nggih niki mboten gelut to nggih. Mboten. Iki menyambung silaturahmi kok nggih. Namanya sudah terkesan di hati FMA, fan militan Astabrata. Iya. Wah, niki tenan dengan moto yang luar biasa. Apakah motonya? FMA fan militan Astabrata, siapapun bintang tamunya yang penting sindennya Yovinka. Lah niku lho. Kowe aja hubung-hubungan dengan aku tadi. Loh, habis gojloki Ranger dan Yovika lho. Aku wis ngerti kok wong lanang ki nek salut tembung manis ki biasane ana detik-detik rasa. Wong aku ki padha-padha wong lanang kok ape mbok hapusi. Loh, itu Ranger itu mbak saya. Leres mbak ki lek ning dhuwur panggung nggih mboten. Yovika menika adik kula. Alah wong kuwi wis bar cerita karo aku telepon Mas Lindro aku ndek lagu apik. Mas, lagune napa Mas? Lagu sing aku bingung pilih ngendi bocah loro katon dipeni siji Ngawi siji Kediri. Arek kowe milih sing endi? Nah, mong aku karek ngrestoni. Mulane bengi iki tak kira rak rabimu to bar jebule kok ya aduh tenan kok. Niki Pak Barok, Leres bapak saya dan Bu Fitri niki latihan mantu. Oh, niki latihan mantu. Latihan niki dik latihan. Latihan kok digolekne sumbangan Jakarta, Jepang, Australia. Ketok lek dalang tipis keku. Oh, dreme sak lele. Ini mboten kok nggih. Mboten kula nyuwun sewu. Ya. Ini adalah salah satu pelopor budaya itu adalah FMA, Mas. Betul. Yang saya patut apresiasi, saya banggakan Mas yo panjenengan sok-sok dihujat wonten media sosial. Mas Akbar tuh orangnya baik, ora tahu nyeleneke ngenyek dagelan aja meneh kok seniman. Ini Mas Akbar. Mas yo kondange sak ngisore. Mas Akbar tetep
apa iki jenenge menghormati siapapun bintang tamunya. Tepuk tangan buat Mas Akbar. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Kula tepang panjenengan iki 2018 menawi mboten lepat. Oh ya, 2018. Maine yo ning Nganjuk, nek ora kleru ning Mojo Rembun. Wis ora enek wong delok ge udan angin. Udan angin ora enek wong delok. Ora enek wong delok mek yoga tok delalah ya lucu nika nggih. Lucu ke, termasuk lucu. Nek kedua wis gak lucu nika nggih. Nek alhamdulillah kula wonten mriki wonten Sanggar Astabrata menawi mboten lepat ping 3 niki. Oh ya. Bahwa membuktikan bahwa penggemar panjenengan ngestokaken dawuh kalingan kersanipun Gusti Allah. Amin. Bahwa wayang kulit itu harus kita rengkuh, kita budaya harus kita gegem kuat supaya napa luhuring budaya mahanani kuncaraning bangsa. Tepuk tangan buat FMA. Amin. Bukan hanya nguri-nguri Kang Sarto ngurip-ngurip budaya Mas Lin. Leres. Tadi sore juga ada santunan. Jadi budaya melaku Sosiale agama ya kecekel, sosiale ya pasti kecekel. Nggih, betul. Lah wong nyuwun sewu lho Mas, ini adalah salah satu pelopor. Niki saka panjenenganipun ketume wis jelas. Iya. Panjenenganipun Bapak Sunardi. Pak Sunardi. Walah piyaine Mas, Mas. Aku ini nggon transit dikira cah ndelok didak-idak sikilku ya meneng ae aku. Lah kowe saking ngendeke kok. Lah yo digoleki sing dijak puta-puti ming Manohara tok. Aku iki belas ditekoki ya ora ngono. Wah, Sampeyan iki nek ora macak busana kaya ngene iki ora enek sing roh Mas. Nek sampeyan kuwi dadilan Dagelan. bahwa sampeyan itu bintang tamu yang bersinar. ya dikira ya kaya tukang son lah nek aku biasa kowe Mas. Ning mboten ngaten, beliau itu tidak lupa dengan wajah saya. Saka lomongso aku mau lagi apa iki mlaku teko kono. Walah wong nonton iki padha ngerti. Lho kok nom nek bacak biasa kok. Nek apa ngene iki raiku tuwek tenanan to Mas. Apa? Nek ngene iki sok wong nonton iki mesti mirsani ning YouTube lho Slendro iki jebule ndur panggung ki tuwa. Umurku lagi piro to Mas? Piro? 16 tahun Mas. Kok iso 16 tahun kowe iki dhuwurku lho. Lah sebabnya napa kula kok cilik niki? Heeh. Urung entuk MBG. Jadi kula niki cilik. Kok iso tekan MBG. Lah urung mane rada cilik niki. Luar Nggih biasa. muga-muga Doanya? doa terbaik buat FMA fan. FMA. Ya wis roh aku mbok warai. Kene tak waca sak awan utuh pengen ngapalne kleru MMA. Dari FMA fans militan Astabrata. Matur sembah nuwun Ibu, kula napa niki nderek titip adi kula Mas Akbar, muga-muga jenengan tetap tresno kalian budaya, tresno karo dalang Akbar Masyo. Banyak yang menghujat, FMA tetap solid, tetap saudara, tetap rukun. Amin. Sampeyan ora ngerti Mas, menghujat ngono kuwi. Ngono kuwi aku bayari wong kok malan. Loh, ayo hujatan aku ngono. Tapi dengan adanya komunitas yang baru ini Mas, saya salut. Beda penggemar ojo nganti dadi tukar. Beda fan tetap keren, beda idola tetap kita keluarga, cinta dengan budaya. Dengan tujuan nguri-nguri lan ngurip-ngurip budaya. Mula awake dhewe matur nuwun bukan hanya warga yang ada di Indonesia, Iya, bahkan ada pahlawan devisa yang ada di luar negeri. Dari Gitu. Australia kalau nggak salah. Walah mau Ibu sampun ngendika dawuh kalih kula Mas Lindro, benjing menawi kersa kepareng panjenengan tak aturi tindak wonten Australia. Ape dikon angon kanguru aku. Jadi rone dikon angon kanguru. Saking Jepang kalau mau nggih wonten. Ada ya dari Jepang ya. Dari Hong Kong terutama beliau dengan di sela-sela kesibukan panjenenganipun Ibu Wakil Rektor saking Urin. Weh, nggih. Ngertos napa Urin niku? Urin iki apa? Mesti nguyuh ya ngarepmu. Urin iki Universitas Respati Indonesia. Wah. Di sela-sela kesibukan beliau tetap cinta dekat dengan rakyat. Inilah sosok panjenenganipun Ibu Dokter Suryani SPMSI. Tepuk tangan Ibu. Tepuk tangan. Wah, dan luar biasa. Sembah suwun Bu, niki pun paring rezeki kanca-kanca. Heeh. Iki udan angin nek ora nek sing nanggap jenengan iki do ngaplo ning omah Bu. Weh. Iya, Kowe apa ya do tanggapan ning omah? Gak padha nek ngono kowe iki. Nggih mugi-mugi FMA semakin solid, semakin menjalin saudara. Nggih Mas nggih. Amin, amin. Apa meneh iki dirawuhi kanca-kanca WMC. WMC Wayang Mania Community. Betul, dadi Hadir. FMA dengan WMC itu adalah keluarga, ojo ngantek terpecah belakan dengan komen-komen yang apa niki negatif. Sing penting intinya positif. Dalang Akbar tetap mengudara. Dalang Akbar adalah idolanya warga seluruh dunia. Karena idola itu singkatan Mas. Apa Mas? Idola itu singkatan iki dalang ora larang.
Nah. Waton kayak waton. Waton Pinter ngenyang ngono lho. iya iya Nek gak pinter ngenyang sampean iki tapi tak sawang ade suwe setahun luwih gak petuk. Wingi jane kae ning Mojokerto ra sida. Rasido Ning nyun sewu, wingi panjenengan telepon kula. Kala mben njenengan umroh. Niki rencana to kula wong jenenge wong nggih Mas Akbar berjalan bareng. Amin. Pepatah sudah mengatakan berdiri sama tinggi duduk sama rendah. Nek dalange kok wis umroh paling gak iki dagelane kudune ngetutke. Amin. Jenenge dulur Sinarawedi Sabaya Mukti Sabaya Pati. Lah ya apa-apa ki wong loro. Panjenengan niku umroh niku pertamane piye Mas? Numpak apa Mas? Numpak unta, yo pesawat to. Loh, numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. 13 hari awal Ramadan, Mas. Loh, numpak pesawat kok 13 dina iki apa ning dhuwur gak pegel sampean Mas? Loh, maksudnya saya umrohe, budal nganti mulai iki 13 dina. Oh, 13 dina. 13 dina. Jenengan dugi Arab Saudi mriku. Saudi, Mas. Lah iya, lek Saidi ki ya melok umroh. Oh iya, Saidi melok rombongan biru umroh. Dadi ning gone Arab lek Saidi. Iya, bener. Panjenengan dugi saking Indonesia mandap saking pesawat. Niki nyuwun sewu lho ya, kula kok goblok niki mboten. Niki rak malu bertanya sesat di jalan. Dadi kula sampeyan apa ya duwe angen-angen ke situ. Namanya orang Islam nek duwe rezeki luweh niku kepingine banget Mas. Sapa ngerti sok ben insyaallah nusul panjenengan. Amin. Terus. Panjenengan ning kono nggih dicukur nggih dipotong nggih. Disyukur no. Model napa Mas? Model Upin Ipin. Loh, ya ora no, Mas itu disyukur 3 le saja. Oh, 3 le kok nek kaya avatar kan gak ngerti aku Mas. Ya ora no. Oh, 3 le nggih. Kula kan 3 le. ora ngerti lho Mas. Ya ngono iki aku sok melu aku mulane ben roh tata carane ngono lho. Melu Aja ngisin-ngisini ning kono ora entuk. Alah apa sing mbok umrohne sindene mek loro tok kok liyane ora ngono. Lah iki lho sing melok ket bayi nganti ape rabi mbok umrohne ya ora ya Bu ya. Ya niku malah dhewe mengke. Nggih. Talone. Niku nggih. Nggih. Jangan umrohne napa sing umrohne. Oh. Tapi tata carane aja nganti ngisin-ngisini. Oh nggih ben ora ngerti. Ayo no. Jenengan dugi Arab. Dugi Arab. Heeh, mantun niku. Terus biasanya kan kon salin Mas, ora nganggo klambi ngeten iki. Ngangge kain serba putih. Oh ben kok gini ngono iki Mas. Hah? Ben kena apa nih kok nganggo kain putih? Kok ora nganggo baju teramen gini Mas? Loh, baju putih itu melambangkan kesucian. Oh, nek ning kono iki kudune atine kudu suci, kudu resik. Padha karo MMA ya Mas. Nek niate wis tindak kene kudune atine resik Mas ya bintang tamune sapa tetap cinta dengan Astabrata. Amin. Mulane nekakne bintang tamu lanang karo lanang. Lah ya iso lanang karo lanang sinden cantike kok. aku gak muni kono lho. Sinden seksine wis ngerti, aku kan muni. Mulane FMA iki nekakne bintang tamu lanang karo lanang ngono lho. Lah kok lanang setoke sapa? Lho, lah gak eruh. Lho, iki dongkulan dong etan Mbak Manohara sapa sing ora tepung ora kenal karo Mbak Manohara? Iki to jenenge manuk. Manohara. Oh, manuk tok lho. Manohara. Lah urung lho iki kok. Iya, Weh, iki to jenenge Manohara iki. Piye ayu ora? Oh. Wedok ning ndi? Lho, Pak, masyaallah. Ceklen mikmu, Mbak. Jajal, Mbak. Lah iya. Lho. Walah, wong wedok kok cangkeme kaya kombi. Beh. Sik jajal. Lah iya. Sampean tak samakan wajahnya sama Mbak Manohara. Oke, sik sebelum sama Mbak Manohara sampean jajal. Pantese iki sak red wiwit Bupar Sinem karo Mbak ngantek tekan Mbak Manohara iki pantese karo sapa mau berdiri jejer lho. Nah iki aku wis wegah. Ya ora ero to wong urung jejer kok urung jejer. Jajal karo Mbak Renjel sik, Mbak Renjel sik. Nek iki alot. Mbak Renjel sik, jajal. Iki berdiri sik jajal. Ya nyanyi no nyanyi Mas. Sik to ngadeg. Ora ketang sak larik rong larik. Iso no. Rong larik. Sepira Mas? Rong larik jajal. Mbak Renjel sayangku. Nah ya, jajal ngadeg kok. Pantes ora chemistry-nya itu dapat atau tidak? Yo ora sambuk warai kene iki. Aku ki sayangku sing ayu dhewe nyuwun apa bakal tak usahake kuwalik no sing munyeri sing wedok lah iki sing lanang kendeken yo gak geduk to Bos jajal ngene ra gak geduk aku lho wah tenan kok mripate rasa nyawang ngono nyapa to lho mripate rasa nyawang ngono apa butuhe ngono lho drama nyekel tangan yo nyekel tangan ning ora usah pentelengan mripate koyo nyawang apa koyo ora wong wedok lho sampean mbok rasa cemburu to bar iki jane sing endi sing arep mbok ndoki kok sayangku sing ayu dhewe
purun ngopo bakal tak usahake. Apa kok? Lah yo ayu tenan lho, sing wedok ada risih lho. Kowe ora pantes lho nyawang wong wedok ngono kuwi. Nembang yo nembang, nyanyi ya nyanyi. Wong lanang aja jelalatan ngono mripate nyapa? Hah? Lah kowe iki jane sing ndi to? Aku kene gak entuk. Ya wis kene. Ora cocok kowe. Wis gak cocok karo Mas Lura cocok. Ya Cak. Ya PK. Padahal ya cocok ora iki. Kediri kabeh ora entuk kowe. Kowe anggere sinden Kediri tak cekel gecek tanganku. Ngawi nek menawa entuk. Tresno sepira Mas? Tresno iki dudu mung dolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Gusti paring kasembadan. Tontonane nggawa tuntunan Kang Sarta Tatanan. Kowe ngopo kok ngambung-ngambung tangane? Iki jek perawan. Badalah ra apa tenan to iki. Tontonan tuntunan tatanan. Sik, Nek Mbak Ranger ora pantes, iki ora pantes kowe. kabeh kok ora mas nyuwun sewu iki aku nek tak klarifikasi ya. Nyuwun sewu Mbak Ibu mic phone. Iki tak klarifikasi. Nah, oke. Apa kok klarifikasi barang? Klarifikasi napa lho? Nyuwun sewu Mbak Yovinka, ngapuntenipun Yovika. Aku lek ning medsos kan hanya segelintir orang sing ngerti to. Kuwi sok-sok ya ora ngerti perasaane sampean. Sampean iki bener ndek hubungan karo Akbar apa ora? Boten wonten. Lah tak cekel kok wonge nesu. Loh, itu kan mengajarkan tontonan, tuntunan, tatanan to. Lah, wayange oleh ngerayu oleh ning aja berlebihan. Lah wong jenenge nang dhuwur panggungku bebas to bar Akbar. Cara kendaraanku plat umum sapa-sapa entuk numpaki bar. Kok iso mbok padane tumpakane lho. Gak oleh ngono kuwi, Mas. Maksudnya iki sapa-sapa entuk nyekel ngoten lho. Sampeyan iki pripun to, Mas? Lah karo Mbak Renjel mripate jelalatan ngono maksudmu apa? Iki arep mbok sampeyan saiki nek iso ngrayu ayo rayunan ngono. Iso ora iso rayunan ra apa-apa. Aja ngono kuwi, Ora, Mas. sampean ora patos sik karo iki. Tak golekne liyane. Lugo. Kabeh ora pantes. Ya, sinden pojok iki ya, Mbak Mano. Malah batang sitok iki dikene. Iki apa to? Kowe iki jek tak tes lho, pantesmu iki chemistry-mu karo sing ndi? Aku iki jadi juri, ngono lho. Kowe kudune seneng. Juri apa ya cemburu ya kok. Iki jajal. Ya. Yo dicekel tangane kok mau to. Gah, Lho, kok iso empoh lho. minyakan barang, wong kuwi lho solar. Kok kadare solar kok ya di nggo minyakan. Nah, iki lho, rene. Disemprot kayak parfum lho. Alah, paling aku mbok kon bayar. Gah. Rene. Nah, ngadep. Nah, ngono, dicekel mike. Nah, iki kan manja nek karo ki lho cocok sampean. Nek karo mau kurang, chemistry-nya kurang dapat. Mah. Ngadeg ora? Ya cok ngadeg ora. Sing dene mau gandan lho. Ora. Sik. Iku sok mlebu berita lho tawuran ning ngarep omahku. Kowe kok tenanan ngono modelem le. Lah kuwi lho, kuwi sinden bermanjaria ngono kok to. Ya. Ki jane sinden nek pire. Sik to. Benake. Benake. Ya dalah aja ning kono. Oh, ning kene, Mas. Gah nyatos kok. Kowe iso Benake. Benake Mas. Gah. Nyatos iki. Astagfirullah. Sampeyan sing arep tak anu kok tak pasang ben chemistry ya cocok ora. Bosok leak-leak. Aja kliru mripat lho ya. Gak. Ngawur. Lah kok gedene kok dipakai. Apane TKT? TKT apa gulune kok sing gedhe kok. Ayo to, anu to. Penake aku ya ora penake. Alah kacek 50 mang mending Yovin Kang ngene iki lho aku panggah. Sangkemmu tak tepapoke kok. Kaget aku. Oh, urung to. Sinden kok cuwawak kok. Geti-geti atiku iki. Benake. Syukur kowe. Benane. Aja bengokne.
Kita ini karo cocok chemistry nek wis nyanyi kok malah. Kimochi. Kimochi mbahmu ngono. Aku bare entuk kiriman kok nggone Mbak Sisi Jepang. apa kan itu? Kimochi. Weh, Mbak Makane iso bahasa Jepang. Oh, basa. Oh, basa. Arigato ya kowe. Iku. Deh. Jane apa? Iku. Yamete kudase. Aku tau krungu nonton karo sapa ya? Oh, lah iki. Aku lah melu-melu lho ya. Kowe iki benake kok ngene to ora bener iki lho. Alah wis ngono ae. Mas benake Mas. Sapa kok iso? Sing di mbok Tukang son ke? Oh alah. Oh, Deni to. Oh, sliramu saiki tukang son kowe tiba oh. Kowe ngemohi dalang ape entuk iko? Dalang sapa? Dalang Jarepe seneng iki. tak kira dalang Sripan mati yo. Oh yo. Ora, kok sampeyan mangga idolane. Aku ngadeg ora. Ngadeg, kene ngadeg. Ya terus dikai lagu sih. Lagu kaya mau lho kaya Ranger kaya Yobika mau lho. Terus nek muter-muter ngono. Lah ngono lho. Oh, iya. Mau iso kok saiki ra iso iki lho. Sayangku. Ah. Konyong koder. Sampeyan iki lho. Mas, wong kuwi lagune kepruk iki lho kok. Kepruk iki lho. Kok marahi padha ae kok. Masa aku kok mbok kayane ngono mbok ya sing apik ngono lho. Sing romantis. Apa nyanyi genuk ya malah di ngono. Mikir nang kene. Mikir lah enggak ada yang ngono. Ayo. Batangku. Sayang. Kok sayang lho. Oh, Kok iso batang ki lho. Iya. Kakangku. Kepruk iki tenan lho kok. Kecer kabeh kok iso. Kok iso kakangku ki lho. Lah piye? Nyanyi apa kleru. Rene tak warai, rene lho. Ono apa? Kupingmu go rene. Syukur wae. Kok kakangku. Alah kok mbak mut kupingku. Ngemut kok kuping. Ngemut kok kuping kaya Mas Akbar dong. Ngemut ke Solo. Es krim. Nah ya terus. Enggak aku. Awas lho. Lekoh. Lekoh ayo. Ayo tandang. Iya. Matane iki ra dingeti. Dingeti wong akeh iki lho. Lah wong aku yo wonge trah yo ndek ndak yo ora ngerti nek kene ora geduk iku kok. Ya udah enggak, sing dagake sing lanang. Piye Mas, anakku mbok rungokne? Oh iya, kita anakmu iki sok ben lahir dingklik iki tok iki. Kae mati. Ayo tandang. Ayo kene nyanyi wae. Lha yo karo nganu to lagune. Wah, ini apa? Zo. Sayangku sing ayu dhewe pura napa bakal tak usahake ibarat isi bumi. Ngapa dong? Mas. Nyanyimu ragu-ragu Mas, sampean ngerti gak? Ngapa? Ngene iki tres tak kaya ngene iki seneng kowe. Sing ibot to? Sing ibot. Piye tres? Wo, jebule lagi ngerti. Kita lek Ngapa? Oh, seleramu iki ya. Cemburu weh. Wis suwi awit aku perawan iki ya karo iki. Sek kok kowe perawan iki lho. Lah mbok kira aku wis rondo apa piye? Aku lho jek perawan delokan lho lah. Apa? Perawan tenan apa ora? Jogoro kowe ku. Oh ya perawan ora ya buntet kok. Ora perawan. Mosok lagi nek perawan jajal upamane begar, perawan asli apa ora? Ora. Loh, Asli Mas. ora. Mon suarane iki ning sikil. Oh, lagi ngerti iki to ya. Iya, Mas. Suarane iki kuncine ning sikil. Sikil. Iya. Nek sikile begar iki tiba jebles. Ora jare ora asli Ya. Arep apa ndongake apa? Injing ngaturaken sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki jenenge apa ta? Aja diganggu to. Oh ya iki rasa ganggu. Gemes lho. Gemes aku. Ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya para tamu. Piyayagung. Piyayagung naminipun napa Mas wau? FMA. FMA lho. Kowe duwe apa? Lihatlah kerukunannya para FMA. Zo. Apa singkatane FMA? Ayo, apa mau? Alah ya kowe ora ngerti. Apa?
militan Astabrata. Arep mune kaya wong arep nglairne. Iki kan ABS to niki. Oh ya. ABM. ABM apa? Akbar Selendru Manohara. Ya ta iki gak. Kacok ora aku. Aku karo kowe. Aku ya suwi ora petuk Mbak Manohara lho. Izin, Mas. Dan sawi tenan. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Aku ya, Semoga Nek. selalu diberi kesehatan, panjang umur murah rezekinya. Iya. Aku nek selama menghibur karo panjenenganmu di atas panggung maupun di bawah panggung, kalau ada salah kata, salah tindakan, aku meminta mina aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kalau itu kurang ajar. Kowe tak omongi to. Lah nyapa? Guyon iki ya guyon. Guyon ya guyon. Kowe tapi roh papan. Mosok aku mbok koyo ning kene ndasku lho. Jare wedok. Lah kowe yo ngono padha bokong mbok ngene-ngene. Lah nek aku gak apa-apa iki lho, lek man iki lho gak betah kok. Kok iso dikoyok ning ngene iki lho, Mas. Sing akon iki lho, anu kerawuk kok ngisor iki lho. Nek kene ndase gak apa-apa lah Kok ndase apa kowe wis lairan? piye to Mas ki ra roh. Raro sejarahnya to kowe. Ra roh kowe. Raro ceritane ngono gak roh Mbak Kan Manohara ngerti piye aku. ngono. Ngerti ku ya Mbak Manohara Cerita seorang apa, presiden Mbak? Cerita wedok. apa? Ceritane Akbar mulai tanggapan Mas kok nganjuk karo Mas Akbar. Oh, piye Aku dicegat wong mendem-mendem Mas. Cegat piye kowe? Ning perapatan. Kowe Terus bar kuwi aku diombeni gak roh, gak sadar. diombeni. Iya, Diombeni apa? oli. Aku gak mudeng kowe diombeni apa? Ya mbok mau putih-putih tak Oh, aku ya. paling gak iku anu ciwi. Mbok ra roh. Raro jenenge kok. Terus bar aku roro gak sadar Mas, roro gelunganku semerot-merot terus nganu cepet Ceblok kabeh klambimu ngene iki. Katokmu. Muncul kabeh. Dadi bareng ngombe kuwi bareng sadar-sadar terus juarimu wis meletot. Terus meletot kabeh. Sambulan wis ngantek ngarep bareng ngono ya. Kayak Tres, kayak Denny, kayak sapa ya aku ki ya ora roh Mas. Pajahe kowe gak eling blas Gak yo. eling blas, wong ireng kabeh kok. Bareng ngono mbok cupoti kabeh. Cepet kabeh Mas. Besok kuwi aku baru lho, aku mau nyapa ya aku. Terus aku mulih Mas ngojek. Ojek. Terus baru kuwi lah kok basa telung sasi aku semutah-mutah wae terus. Sampean bar ditindak asusila seperti itu. Ora roh mbok asusila, mbok asu kirek aku ora roh. Maksudnya iki bareng ngono krasa mungkuk-mungkuk. Oh lho. Gak roh Mas, mbok ae mbok gak roh. Aku bar kuwi kan dikeriki to Mas karo mbokku. Angger arep budal tanggapan ki aku kudu masuk angin wae Mas. Masuk angin. Kudu mutah ngono ya. Terus bar kuwi basa ngono kok nyidam pengen sing kecut-kecut, aku pengen sing bunter-bunter barnang, pengen sing dawa-dawa barnang. Piye apa? Tabogong yo, kok Oh, timun. timun. Kok bukong dasmu iki. Ya dipriksane to, Mbak? Oh, diperiksa. Pengen sing kecut-kecut. Lah wis mbok priksane apa ora? Wes Mas. Terus piye cek? Jadi dokter kok aku bae meteng Mas. Oh, yo melu seneng aku kanca kok kancane bisa Sik kok kok Aku ki meteng yo iki seneng jane iki. metu ndi sik to. Wis metu ndi trungono critane rong Kowe meteng. Meteng Mas. Terus aku gak percaya to di USG karo dokter jadi Iya. dokter Mbak Manohara selamat Anda telah hamil. Lho nggih to Pak. Nek gak percaya delok ento ning layar monitor anakmu ndase lak wis nang ngisor. Kuwi hasil USG. Hasil USG kan nek di USG kan roto tangane ning ndi, sirahe ning ndi. Oh paham, soalnya kan Ndase ning ning Ndase bak ning ngisor Mas. oh gak sungsang ya. Oh, tapi jadi- anaknya sing ning jero USG wis tukul rambutnya rong. Jadi ini cacat Mas. Lho kok cacate piye? Lah kok metu rambutnya to Mas ndase iki. Gundul. Rambutnya neng gulu Mas. Sik kowe lem priksa ning gone dokter ndi? Neng dokter Caruban Mas. Lah terus Iku kuwi- doktere kudune SPOG kuwi. Apa? Spesial logo-ogo. Kok lho tenan lho Mas. Nah kowe wis priksa jare anakmu ku anakku kok kelainan. Kok genek rambutnya kok ning lah terus lambene ning ndi nek mangan piye? Lah kok lambene ning bun-bunan to Mas. Lambene ning bubur cacat kuwi. Lambene bumburan ngene iki. Iku nek lahir piye Mas aku isin. Kowe jan ndek fotone gak tak cekes dhewe. Aku penasaran ku. Delok Tris. Fotone lah. Kok delok terus itu. Soalnya kan kowe perlu pembuktian. Jadi kowe bareng ngono wong iku cacat gek apa iki lambene ning bun-bunan. Iku piye Mas anakku nek lahir kok ponakanmu ki kok piye? Ya engko aku tak melu nek wis lahir tak melok wayangan.
Aku tanggapne sone lek Deni. Tapi kok. nek motone. Hah? Nek motone. Yo kok tempel stiker. Kowe gah aku jangan lepo. Oh, piye Mas? Ini ada door prize. Oh kono. Oh, iya, iya. Tapi sak tembang dulu dong kamu. Oh ngoten. Nembang dulu. Oh. Kamu nembang dulu sak tembang baru door prize. Door prize. Ya. Iki yo pokoknya tontonan sing nggawa hiburan biasanya nih nonton wayang mulai-mulai entuke rak ngantuk. Tapi malam hari ini dengan adanya paguyuban FMA gitu Mas, fan militan Astabrata mulai nonton wayang sesuk iso numpak sepeda. Nah, Sing ora pengen apa iki sing ora ndek kulkas mulai entuk kulkas. Kulkas. sing ora duwe bojo, Mulai insyaallah entuk bojo. Mula awake dhewe Pak Sunardi ndang entuk bojo nek. Amin Pak Zardi. Iki kula nggih rondo lho, Pak. Iya. Iki sesuai kriteriane Pak Suhardi apa piye ya? Nggih napa nggih? Aku Bonowati. Apa Banowati? Banowati. Lho nek Banowati kan ora dirabi ngendikane panjenengan wau. Putra aku begenggek lho, Mas. Hei. Jare mari Oh, saiki. ya wis lali. Ya. Buka dhewe ning omah kok. Oh, online ya. Sak tembang sik, sak tembang. Sak tembang Oh, sak monggo. tembang riyin. Nggih, kok sinambi. Disukani langgam, disukani dangdut, campur sari napa-napa. Kula manut panjenengan bebas merdeka. Wau saking Bu Sisi. Di sisi Jepang. Nggih jari Jepang mintanya gemes ki sing ndi aku yo gak ngerti. Gemes apa dumes? Gemes tulisannya. Oh, gemes Tapi aku. diganti nggih. Ganti ra apa-apa. nggih? Ya mohon izin Bu Sisi yang Nggih, dari Jepang. mohon izin Bu Sisi nggih. Karena apa iki mang Nggih. gemese ndak enek. Nggih, disukani Katresnan Sejati bisa? Oh, bisa, Duet bisa. kalian jenengan. Lho halah apa sing ra iso to Mbak, Pak? Tenan to? So, aku kok potokne anakmu ya. Kok panggah foto anak. Tapi ketoke anakku wes gini kaya wajah iki lho. Masa Slendro persis kok. Ancan jujur ya, sing mendem kae aku. Tak pangani dhewe lah. Anu, karo Mas Indro. So. Katresnan Sejati untuk keluarga tercinta FMA. Betul. Ya iki sing Supaya tresnanya itu sejati. Betul, itu sejati. kali Astabrata dengan Nggih. moto siapapun bintang tamunya yang penting Astabrata dan dalangnya. Nggih. Yang ada di Hongkong matur sembah nuwun ya. Matur sembah nuwun Ibu. Jepang. Nggih, Jepang. Australia. Australia terima Dulur- kasih Bu. Bahasa Oh, Australia. nek awake dhewe berhasil menghibur awake dhewe, aku Mas Lindro, Mbak Manu kok dijak ning luar negeri. Yo, Berarti neng kono wayangan. yo gak awake dhewe yo ngene iki ya Mas ya apa iki? Oh. Dagel. Dagel. Aku macak udah. Kowe maca lanang. Lah ya maksudnya Yo, ora yo. kebayaan maksudnya Yo kebayaan biasa ngono dengan ciri khas budaya Jawa Ngono, digawe ning gone luar negeri. Awak gudeng karo mono. Apa toh? Au, Ayo Mas Tris. Ayo Mas Tris, Katresnan Katresnan Sejati. Mas Tris lek. Ayo Tris.